tukokno gas. Pak. Iki lho tukokno gas, gak sido masak tenan iki kok. Iki lho duite. Apa? Balik neh. Tuku gasnya nang ndi? Kono nang Iran. Dadi loko opo piye ora gong kare. Lah timbang bom nang gimu, bom entok-entokan, mending nang Iran kono, bom tenanan, pisan. Mending mbak pusat ana apa? Jojo. Bu? Lapor neh, tekok wae. Gorene tak tuku dhewe. Suwen. Iki duite.